Kowe wani-wani nyedhakke anakku. Lah kowe iki sapa? Lunga. Sik. Nggawa apa kuwi sirane sakmu? Nado Malvi ya, sak sarae. Wis ngaji pirang tahun kowe mbek kitab iki? Aku wis ngaji Alfiyah 6 tahun, sekata bolak-balik saiki aku mulang. Kowe iso sabar ngaji Alfiyah nganti kata bolak-balik 6 tahun nganti iso mulang tekan siki. Kowe berarti iso ngopeni anakku. Jo meneng anakmu, keluargamu kabeh iso tak openi. Ya wis. Nek ngono langsung ijab wae. Lah iso, ditku wis entek tak nggo tuku Hasyah Soban arep nang akil. Sik. Saorarane aku ngerti jenengmu sapa, calon mantuku. Kok wae aku pejuang sewu. Waduh.